Panjung. Yung. Apa, Jon? Nanti Jon. Ayo sapa mbok angkat colong iki? Ujangmu iku colong-colong aku saiki sekedar toko bangunan. Aku kirono. Bangunan di mana ini mau kue bangunan mau kue ini? Oh, Alan, kenapa aku? Waduh, bal kenapa? Dari nanti Jon. Ayo aku mlaku Yung. Ayo kawan aku ya. Nanti Jangan pergi bani ki ngarep kono dulu nek iku tekan. Ane uang rokok enggak? Gue aman iku nyawang rokok. Ayo ayo. Yuk, Udah nganggur aku. Yuk ayo. Gue mau ntar baru belajar gue anggar mendadak kali ya. Iko dulu iko motomu iko dulu iko. Apa sih? Iko dulu iko. Mobilnya kunjung. Ya iya, kowe duit enggak? Ya ora. Ya iku mau mobil kan. Ya apa sangkutane mobil ambil ada duit. Iya, pikir. Pikir piye meneh lho. Gila ki. Gila ke piye ya? Ya kita lewatin kok kita dol mbek wong. Kita dol cepet 3M iki gelem iki wong. Lah nanti boleh. Wis engko wong ngene sing gelem kita apokin tes bungku. Iki kita pantau dhisik Jon, aja buru-buru kali ya. Nah yuk. Wis pun ndok sing tenan kok ning wong enggak. Iya. Terus Ayo. Ayo. Jom. Kuwi opo iki kok sing ndek kono, kok kono. Jon. Hah? Lah kono piye aman? Aman. Mobil apa Jon yo? Apa ya? Kuncian ning ngono jero. Iya. Heeh. Kamu belum mancing, Jung. Mungkin lah. Soalnya kolam kono iku. Tapi wong iki kok ngene ketok yo. Iya, sepi kan? Ayo kita gila yuk. Ayo. Ayo. Wis kene gue iki aja ya. Iya, Iki gue kok, ha. Iya. Iya. No. Iki telu. Iki poe kok apa beko iki? Ah, biasanya sih kok iki telu. Ah, mampus. Iki. Iki apa meneh iki? Oke ya, Bun. Iki meneh. Ah. Iya iki. Kenapa ya Jon kok suweram? Jon, lah piye maksudmu? Wis ndang maju kok lambat teram. Wis ndang kowe dhisik. Lambat kali gerakmu. Woh. Ah, bujang iki enggak gerak-gerak, lambat kali gerak si Jon iki. Lah ki maksudmu piye nya Jon kok suwine ngeram? Lah piye? Iki posane telung biji kepiye iki? Oh alah. Maksudmu piye nya Jon? Pesane sing kepiye? Ya iki telung biji iki apa iki? Oh alah. Apa Wis neleng iki. Iki nggih ngunggake dam. Ah, nggak ngerti ku beko yang telung biji ini iki. Betul ini sanggo mobil enggak ya Jon? Ora. Oh, wis medun. Mbak bangun wis. Medun. Bang. Cepat. Lanjut. Nah, apa meneh? Bujang piye kok? Wis tinggal ae enggak apa-apa iku. Kan larangan iki. Iki didol kok entuk iku piro entuk 5 gitu iku. Lah iku dijarke ae. Jar ae tinggal ae. Lah iku bahan kayumu piye mbok tokemu kok? Alah los orang mikir iku lah. Tapi aja sama-sama tiap aku yang Iya sama niku. Ha, kono kan aku dhewean no. Wis.